Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alaisa subhu biqarib. Alaisa nata ora ana apa asubhu wektu subuh ora ana iku biqaribin kelawan cerak. Wa hadza utawi iki lafat ayat alaisa subhu biqaribin iku takkidun dinggo ngukuhake takkid li taklili kedue taklil kedue alasan fa inna qurba subhi mongko sak temene utawi pareke wektu subuh iku dangah ngejak utawa nggeret apa pareke wektu subuh ilal isrongi maring age-age fil isro'i ing dalem lumaku litabangudi kedue ngedoh ngan mawa dingil ngazabi saking panggonan siksa. Tilafat alaisa subhu biqaribin niku ki nggo ngukuhake alasan. Pokoke kowe tengah wengi ndang lunga. Sithik dhewe ngono kuwi. Nek cara wong ngomong tak he Nabi Lut sak keluarga sak bolomu engko tengah wengi kowe ndang lunga. Nabi Lut takon lha pripun kok kesusu ndang lunga niku. Bape sing jenenge wektu tengah wengi niku wis cerak banget karo subuh. Alaisa subhu biqaribin nek omongan susunan basa Jawa ngono kuwi nek arepe ngene iki. Angel memahami ngene iki. Maksudnya iki dialih bahasa dan alih kalimatkan ke bahasa kalimat kita sing kita iki dadi penak le napa ngoten lho. Iki manut niki kaya kuwalik kalimate wong kaya mirip-mirip bahasa Inggris nek omong kuwalik sih kok. Diwalik bahasa Inggris niku. Menurut kita nek menurut wong Inggris ya ora kuwalik. Ngono Arab niku rak ngono kuwi. Lah kok kita dikon age-age lunga tengah wengi niku tek ana apa? Terus dijedulke taklil alasan. Bahkan ora mung alasan ringan ning takkid. Li takkidi li taklil atau takkidun li taklil. Dikukuhke sisan alasane karena
nek wis tengah wengi iki nang wektu subuh cerak banget. Kok ndak telat kowe. Sing jenenge wektu nek wis jam 1 munggah niku rak nyeraki banget ro subuh. Kayak kamangka nek ora age-age nek ra isra ning kono, kowe kok ora danga age-age lunga. Ya ora al isra'u fil isra age-age ing dalem laku ngedoh saka panggonan kono engko ndak kena ngandhap. Engko ndak kena siksa, apa meneh isih ning kiwa tengen kono, gek malah kepara isih srawung karo wong kono. Wong kono ki doi wae. Wis rasa wela-welan. Haning lomo, yalah lomo oleh apa? Maksude sak loma-lomane wong ki oleh sepira? Nek kok dilomani lho jenengan ki oleh sepira nek kok dilomani kuwi. Wong jole lomo kuwi ming pendak bayaran kok lho. Iki anu kok kaume Nabi Lut tok. Bila ya kaume Nabi Lut ki ya wis tanpa bayar lah kok rumangsane. Lah gawe omah barang dhewe. Gawe omah buruh iki kuwi wis kelaku ke jaman biyen. Ora kok sing bayaran ki jaman saiki gek ming kalangane jenengan tok. Nek kor kuwi wae ra usah dirembug wong ya ming ra mrebel kok. Pokoke ngrembuke kaum Nabi Lut. Kono ndang liya alaisa subhu biqaribin karena ngerti ya nek es kebaca tengah wengi menuju neng arah subuh ki cerak banget. Ya waktu subuh niku rak bahasane Arab maknane esuk. Ora kok subuh ki terus pantrone paham angger krungu azan. Ya azan kae jenenge azan subuh. Sing melu ki azane ora kok subuhe kok ya. Nek jenengan tak maknani subuh ki tak azan. Dadi subuhe mang elokke azan kuwi jenenge. Ya angger azan berarti subuh. Iki berarti jenengan melokke subuh ning azan. Padahal sing jenenge azan esuk kae iki melu ning sebagian wektu subuh karena ngarepe mburine wis subuh ya wis esuk. Ngarepe azan kae ya wis subuh, bakdo azan ya wis subuh. Lah azane kae melu. Iki nek aturan tata bahasa angel gitu. Mah bingung. Malah bingung. Lah nek subuh ki nek pas waktu azan kae berarti subuh ki ming titik ya wong masalahe ming ngepasi azan. Ning beda nek azan kae melu subuh, waktu subuh ki amba. Saurung azan ya subuh, sak bare azan ya subuh. Lah batesane enteke subuh kuwi jedule srengenge. Makane azan subuh ki engko sok-sok rada akhir barang oleh karena isih mlebu ning wektu subuh. Iki nang jedul kok srengenge azan ora oleh. Kayak azan wis. Sing mburi wae sing kon azan aja sing liyane mesti ngarani, mesti ana anyaran. Padahal ya tetep oleh ta ya ini azan ya oleh to ya. Wong urung jedul srengenge ngene. Ya makane subuh azan ki melu subuh ora kok subuh melu azan. Kono kowe anu ndang melu lunga age-age al isra'u fil isra age-age melu lunga. Pokoke ngedoh saka
panggonan-panggonan sing kuwi iso dilebokke ning nggon kategori radio siksa. Kalangane radio siksa iki pirang kilo, kalangan kono kuwi kowe kudu metu saka radius kuwi. Kuwi zona kuwi namanya. Beda saiki kiwa tengen Israel kae ora oleh lunga. Ngantek montor mabur iki pokoke dindek lah oleh munggah. Qatar iki wis ora iso lunga nang-endi. Ora wani negara Qatar ngeculke rakyate numpak montor mabur metu ngene ora wani. Ndure nggo liwat rudal bom. Saka Iran menuju nang Israel kuwi reka-reka liwat mah ditutke rudal. Ditutke kena ambune kebule pesawat ki ngetutke jek rudal ki. Sak kenenge. Wah, resiko tenan iki lagi resiko masalah lagi geger. Israel lagi kacau iki. Gini dibombardir karo Iran suwene 2 minggu wis mulai ciut nyaline. Mulai rada panik kok Israel. Pamoko nek nyiksa nyiksa. Nah, jajah Palestina puas puluhan tahun. Ora umum ning Palestina nyali gede sampai kapanpun tetap ngelawan. Sampai kapanpun nglawan. Ha iki urung ana perlawanan ning Iran kok arep ngopo. 15 dino ae dibombardir. Urung ana perlawanan, winceng terus. Kayak le nyetir nganggo komputer cilik kae karo cici cung. Wong dolanane ae wah tenan. Wah ngono iki cici penyedung. 12. Bener. Nek kene ora bakal mampir. Ora bakal mampir. Layar iki ketok lho. Irungo kok pesek-pesek utuh. Wong Israel ku wong dhuwur, serem-serem kae iki kok irunge pesek-pesek utuh, jelas utuh ya aja rono. Iki tetep ngeyel ya, Duan. Tetep doan pesek kae ning rak ngangeni lho. Ya Allah. Sing ngangen iki apane? Lha muni pesek kae wantek ya. Nah iki terus urutane dawuh ora mengko sekedar cerita ning ayat urutane dawuh mbasan Nabi Lut wis do ngeda saka zona siksa falamma jaa amruna jangalna ngaliyaha safilaha wa amtorna 'alaiha hijaratan min sijilim mangdud. Iki wis bentuk siksane. Allah njelaske, Allah nerangke. Falama jaa mongko tetkalane tumeka apa amruna perkara ingsun. Ae tegese waktu ngazabina, waktu nyiksa ingsun. Wis tekan titi wanci wektu siksa ingsun tumeka. Wa huwa utawi wancine iku asubhu subuh jangalna. Mongko gawe sapa ingsun Allah ngaliyaha. Ing kiwa tengene kuwi desa.
Ae tegese kura kaum Lutin utawa ing desane Nabi Lut lah. Ngaliyaha ing desane kaum Nabi Lut. Ae tegese ngali kura kaum Lutin. Kiwa tengene desa-desa kaum Nabi Lut. Wahia utawi desa-desa kiwa tengene Nabi Lut iku khamsu madaini. Ana 5 desa. Nek jenenge nggone dhewe jenenge 5 desa utawa 5 kutha. Fiha iku tetep ing dalem 5 desa arbangu ma'atu alafi alafin. Dadi 5 kutha sing nang kono ana 400.000 400 juta pira. 400 juta. Mah 1,5 miliar. Nek duit toncit uang. Dadi wis pokoke sak Jawa. Desane niku sak Jawa. Jawa Barat, Wetan, Pol, Banyuwangi, Jawa Tengah kono. Nak kur Boyolali ambyar. Umok ana susu ae ra urusan. Safilaha. Safilaha. Hiya safilaha hiya anu, hiya ngisor-ngisore desa ngono. Ruwiya diriwayatake apa anna Jibril sak temene utawi malaikat Jibril alaihi salam iku adkhala nglebokke sapa malaikat Jibril janahahu ing sewiwine malaikat Jibril al-wahida kang siji tahta mada ini kaum Lutin ing ngisor desa-desane utawa kutha-kuthane Nabi Lut, kaum Nabi Lut. Wa qala ngalan geret sapa malaikat Jibril ha ing suwiwi. Wa songadalan ngangkat sapa malaikat Jibril biha kelawan iku suwiwi ila samai maring langit. Hatta sami ngantek krungu sapa ahlu samai penghuni-penghuni langit krungu nahikol hamari nahikol hamari ing anu himari utuh hamar himari ing anu bengokane himar wa nabahal kilabi lan gonggongane asu. Nek bengokane himar ora pate apal jenengan. Ning nek gonggongane asu rak kerep. Krungu kek njajal, muni ya kek njajal. Lha jenengan nek unine himar jaran cilik apa apal? Ora apal unine piye. Ning nek jegokane asu rak cedhak. Nek diterangke cetha ngene mburi no comment jawange tenan. Ra ono sing wani cemuwit ya. Wasiyahid duyuki lan kluruke pitik jago. Kluruke pitik jago. Walam tangkifi ingkafa yang kafi walam tangkafi kafaa nyukupi lan ora iso nyukupi lahum kedue kabeh apa jarratun iki apa jarratun jarrah utawa ya
istilahnya lumakune utawa obahe walam tangkap nakaba yang kabu walam yang kab lan ora iso apa jenenge menampung lahum kedue dheweke kabeh apa inaun wadah sumakolaba tumulin jabel utawa jabut ha ing iku sewiwine malaikat Jibril dijabut dafngatan wahidatan kelawan sak jabutan dingeget wadoroba lan gebukake sapa malaikat Jibril ha ing suwiwi ngalal ardi ing atase bumi awal siksae wis kaya ngene ana siji riwayat malaikat Jibril niku nglebokake salah siji suwiwine nang ngisore kutha-kuthane kaum Nabi Lut gampangane misalkan saka kulon nglebokke suwiwine sing siji nang segara kulon kae lebokke tengah ngisor bumi darane ngisor ngendi kok terus sorlongan malaikat Jibril nek karo bumi ngene cilik banget ae ndresepke suwiwine sepele banget sak kaplaan wis pol wetan iki turah suwiwi pol tekan nang ngisor iki tekan pol segara Banyuwangi sing arep nggo nyebrang ning Madura kae nang ngisor bumi niku labar kuwi terus ngunggahke mbasan dilepokke dijabut karo duwah kowe ngono wasa ngadah ila sama maring langit berarti jebol bumine kok kek dhuwur-dhuwur niku kaum Nabi Lot mau buahke ngono la saat duwahke wis ngantek penghuni langit sing do manggon ning langit niku iso krungu jemplingane himar bengingae himar saking gilanine lah nek iki ora ming lindu iki nek wis parah siksane karo jegokane asu-asu wis udu asuwe melu jegok kok iki ngantek saking ngene tenan parah iki muni rak ketok banget ngono lho kok contone udu asuwe melu jegok karo bengok-bengokane jago-jago niku wah wes diambiarke wong bumi kok diangkat nggo suwiwi dungguhake wes niki mbok sapa-sapa ora iso muni arep nulungi siji karo sijine wis ora iso kabeh semuntak walam tangkap lahum inaun wis buar kuwi mbasan dungguhake ngono kuwi didudut nang dhuwur terus ngebrokke bumi sing do dinggoni Nabi Lot niku diguetke bruke meneh kaya di bantengke nika le arep slamet kowe piye nek kaya ngaten iki kebangetan kok ya masalah nek dosane kebangetan tenan le di seru karo nabi ora anu niku lho ora gubris lho wis dosane jember maksudnya jember iki kotor bentuk dosane itu suramutu kotor gek nek domongi malah mampang ning nabine ya angger jenengan ora ngono kuwi wis aman kaya ngendikane Nabi Ibrahim neng para malaikat kae. Awal-awal sadurunge iki rak mampir sik nang gone Nabi Ibrahim. Cerita nek arep ngekeki siksa neng Nabi Lut sak kaume. Terus Nabi Ibrahim rada berargumen ning upamane nggone dulur kula Nabi Lut kae iki isih ana wong apik
raketan ko 50 walaupun umatnya jutaan ning raketan ko 50 ngono apa ya arep disiksa malaikat Jibril. Ya nek ana sing apik 50 ngono ya ora sida. Nek misalkan 40 demben ae lho. Ya 40 ya ora sida kok ya. Kula niki lak sing do ngaji-ngaji lak cagake siksa iki. Lah punjul saka 50 iki sing apik-apik iki. Ning ya subuh iki ra disiksa lho isih ana kok lengko siksa ora dawan kok ya. Lah pas do ra apik kuwi. Kula iki cagake siksa ora ming 50 sing apik-apik iki akeh tenan sih. Jian jos e. Awal apik sing asli apik jenengan salat subuh niku wis awal apik. Asli apike, kemukminane terjaga. Dadi penjaga bumi aman, bumine iki dadi ora dikeki ngazab. Awal gelem salat subuh. Lah kok bar subuh isih do nglakoni dawuh Gusti Allah. Ngibadah sesuai karo anjuran syariat. Ya ngaji, syariate wajib jenengan ngaji. Sing putri engko nglayani ngomah, ngladeni ngomah dari segi mulai gawe wedang sarapan dan lain sebagainya. Kuwi ngibadah ampuh, nang kudu dijen dingendikake. Endi wae wong wedok sing ngladeni ngomah. Iki ora to banget. Sing bapak-bapak ya panduane iki pokoke dadi wong apik nang omah nyerawungi keluarga dengan sebaik mungkin. Bapak-bapak iki nek nyawungi keluarga ning omah apik banget. Wecos iki donak iki mung dungkluk meneng wae saking apike kuwi. Pek tenan ngono kuwi ketoke ning kuwi cagake bumi marai ra medun siksa. Malah sing sip wong lanang-lanang ngono kuwi bangane metenteng bantah terus padu apik sing ndungkluk meneng wae kae. Muni yo ora. Siai muni yo ora. Ya apik tenan sih. Nah aku piye-piye ming sarwa meneng kok. Sarwa meneng. Wah, nalika donak-onake aku trimo meneng karo ngitung dit. Ya terus halus kae, ora nek arep bengok-bengok ngopo. Sike dhewe pembahasan ngitung dit ae to bengok. Terke. Terke nanti golek soto hari. Apa ora? Kalah ro soto ya senyo, iki sing 200 tok cekel, sing 100 nggo tuku soto. Iki ming drama. Karemu kepyake suwiwine malaikat. Medyeni siksa mbayake siksa wis gilani sarep menang sapa. Kampung kok dadi horeke bumi dadi hancure bumi minimal radiuse kaume Nabi Lut iki minimal. Ngantek penghuni langit kuwi do krungu jemplingan bengokane kewan-kewan sing ana ning bumi kok. Ya jago, ya khimar, ya asu, ya kewan apa wae. Wah wis. Gusti Allah dilawan, ming kawula duripke, kawula di pangupa jiwane diberesi kok gaya lho. Termasuk paling gaya kula sik ora seneng secara pribadi. Ngono ki do ngekeki alasan sak karepku to. Wis angger muni sak karepku urip ki aja sak karepku ning manut aturan kok sak karepku. Kuwi marai geret gelis karo cepete siksa ya angger ngono kuwi.
ngopo-ngopo apik elek ra ngrugekke kowe kok ajudeg iki. Diprema jile muni malah ra ngrugekke kowe. Nek nggon le ra ngrugekke ya ora kok ya ning ngrugekke wong akeh. Lah engko nek ngazape medhun tak dadi do melu kena to. Diprema kok ra dong. Ya muni sak karepku to, wong ya ora ngrugekke kowe kok. Nek dijak apik le nafsiri beda. Ngopo dimeksa-meksa ki ora meksa. Sing meksa ki ya sapa? Iki ki ora meksa mengandani sesuai karo dawuh Gusti Allah. Aja kok terus didalili nganggo kalimat subjektif. Kene ra meksa tok omongno meksa, kene ngejak apik tok omongno juweh. Terus piye iki kaya urip iki? Arep bebas ora iso. Agi ning kampung wae jenengan ki teka terus urip ning tengah kampung. Kono ana anjuran saka Pak RT karo saka dukuhe harus mengikuti tata tertib yang berlaku di kampung ini. Iki wae ning kampung sing gawe tata tertib dukuh RT wae kon melu apa meneh nang bumine Allah kok. Pembahasan ro Pak Dukuh ro Pak RT wedi. Kono majibke rondo gini ya rondo kok ora sakarepku to ngono ora ngono ya. Aku rondo ben ora ben urusaku kok omong ngono wani apa kowe omong ngono. Ayo weh. Gini ya rawani kok le gleleng. Dujo tenan kok bol. Mending nek dujo terus dukuhe RT-ne akon preman kon ngobong pawone. Dobong pawone gek me dujo rasa tulungi. Tonggo teparo rasa nyerak ben. Ben alian sisan ra kena datur ngono piye? Sembrono. Mula karo Gusti Allah iki manut lah kok karo Pak RT karo Pak Dukuh manut karo Allah ra manut wae. Kena ngazab kapok kowe. Ewe-ewe. Main iki mang rasake ayo aja ngantek kaya kaum Nabi Lut karena amat sangat dibendu karo Allah. Sing paling apik niku dadi kawula sing taat takwa. Taat ki manut, takwa ki wedi. Ya wedi Allah, ya manut Gusti Allah. Insyaallah niku iso ngeterke kabegjan donya, kabegjan akhirat. Muga-muga keberkahan saking Allah sehat waras, do lancar gangsar rezekine, saged istiqomah le ngaji, oleh hidayah barokah rahmat saking Allah Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.